Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatul khamisatu wal ishrun. Utai makalah kang kaping 5 lan 20. Makalah ingkang nomor selawe iku ngene. Wal maqalatul khamisatu wal ishrun. Utai makalah kang kaping 5 lan 20 iku ngene. Ruya dan riwayatno apa annahu sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kharaja iku metu sapa nabi data yaumin ing dalam siji dina. Metu ala ashabi ing atase pira-pira sahabat Nabi. Faqala moko dawuh sapa nabi kaifa asbahtum. Kaifa hale kaya apa asbahtum isu-isuan sira kabeh. Dakhaltum tegese masuk sira kabeh. Dakhaltum tegese manjing sira kabeh fi waqti shabah ing dalem wektu esuk. Dawe sahabat faqalu mongko padha dawuh sapa sahabat asbahna mukminin. Asbahna tegese dadi kita. Aisirna tegese dadi kita fi subah ing dalem wektu esuk. Oleh dadi mukminin hale mukmin kabeh. Billahi azza wa jalla kelawan iman kelawan Allah azza wa jalla. Ini ngabisin nomor 1. Ono sing sebut sama sin kabeh. Sot deh. Asbahna terus sirna. Ngangge sot to? Sing diganti sot. Aja sing sot diganti apa? Nggih ganti sing ganti apa? Aisirna nggo kata soro ya sirun, sayrurotan ya apa? Aisirna tegese dadi kita, baik kula nggih sin. Ayo bener sing soto. Aisirna tegese dadi kita fi subah ing dalem wektu esuk. Mukminina hale iman kabeh atau mukminina iku iman kabeh billahi azza wa jalla. Kita ini posisi mukmin. Dadi dawuh Nabi ditakoki kowe piye keadaan asbahna mukminin. Faqala moko dawuh sapa kanjeng Nabi, wa ma alamatu imanikum, wa ma iku apa alamatu imanikum, ya alamat iman sira kabeh. Kowe kok ngaku iman iku alamat apa? Qalu nasbiru alal bala. Qalu mongko padha dawuh sapa sahabat, bukti kita iman nasbiru, sabar kita alal bala ing atase coba. Air imtihani tikse ujian minallahi azza wa jalla. Kita nak dicoba nggih betah. Wa nasyukuru lan syukur kita alal rakhai ing atase nak urip. Nah, lagi seneng nggih syukur. Aili tisai tegese kejembaran fil ma'isyati ing dalam urip. Wa nardo lan yo ridho kita bil qada'i lan keputusane pangeran. Ail hukmi tegese hukum al ilahi kang bangsa pangeran. Ai fi ayanil maujudati fi ayanil maujudati ing dalam kahanan-kahanan sing wis terjadi atau sing wujud. Alama ing atas perkara ya kang te maujudat wa ala ing atas ma. Minal ahwali sang boro-boro keadaan fil azali ing dalam zaman azali ilal abadi tumeka maring entek-entek menapa abadine abadi. Faqala mengko dawuh sapa kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam dawuh antum al mukminuna haqqan. Antum ta sira kabeh wa al mukminuna iku iman kabeh haqqan kelan bener. Nak kowe pancen sabar balak syukur nak seneng lan ridho mek kodok antum ta sira kabeh wa al mukminuna iku iman kabeh haqqan kelawan hak. Imanan tegese iman mutabikon kang nyocoki lil waqi imane kenyataan. Imanan tegese iman mutabikon kang nyocoki lil waqi imane kenyataan. Warabil kabati demi pangerane Ka'bah. Al wawu te wawu lil qasami krana qasam. Saya kalau terangkan nggih masalah iman nggih. Terus ngeten nggih. Iman itu iman iki kula jenengan jeneng iman lho. Iman billah, iman bahwa Allah itu wujud nggih. Ngeten mau kula terangaken ya. Kula terangno sing radi detail tentang masalah madzhab ahli sunnah wal jamaah. Keyakinan para ahli sunnah wal jamaah termasuk imam ahli sunnah ini sinten Abdul Hasan Al-Asy'ari. Setiap orang itu berhak mengatakan ana mukminun. Saya ini mukmin. Lalu apa kesunatan mengatakan insyaallah? Biasanya wong rada sopan-sopan takok sithik kan muni. Insyaallah. Utang tak sahur ta ora insyaallah. Kamu ora ngarah muni ngono nak kepentingane, tapi nak barang sing penting-penting malah muni. Itu kalimat yang sembrono. Karena sebetulnya insyaallah itu enggak boleh digunakan untuk sesuatu yang nyata. Ya, untuk sesuatu sing napa? Sing nyata.
kewajiban iman itu nyata. Seharusnya enggak boleh dong kamu mengatakan ana mukminun insyaallah. Sembrono. Makanya kadang sopan itu elek timbang sing ra sopan karena barang sing jelas kok muni insyaallah. Lalu ada saja ulama yang selalu cara berpikir sopan, begini cara logikanya. Mukmin itu pasti fil jannah. Ya setiap mukmin itu pasti fil jannah. Setiap orang mukmin pasti fil jannah. Nah, kalau kamu ngaku mukmin terlalu percaya diri, berarti sama dengan mengatakan ana ahlul jannah. Kita ini penduduk surga. Karena orang mukmin itu pasti ahlul jannah, sehingga karena kita tidak pernah yakin min ahlul jannah, kita boleh mengatakan insya Allah. Tapi orang insya Allah tentang wujudnya Allah, tapi tentang kita ini ahlul jannah. Sehingga ada pandangan kuat dalam madzhab ahli sunnah, ada mengatakan boleh insya Allah, ada mengatakan tidak boleh mengatakan insya Allah. Pun rumah ya. Ini penting kalau aturakan, tapi nak pulau keyakinan pulau. Saya ini rasa insya Allah dalam konteks-konteks seperti ini. Gak mlebu swarga Allah. Iya Allah itu wis kadung wujud, kadung zahir, kadung jelas. Kowe ra ahli swarga ra Allah. Tetep ya ahli swarga ce ora, tetep eksistensi Allah itu adharul maujudat. Iku maujudat paling zahir niku Allah Subhanahu wa taala. Karena hal yang sama kita tidak berani. Misalnya begini, ini ijtihad pulau, tapi ya berdasar dawuh ulama-ulama di sini. Kewani tak takoki, loro tambah loro piro? Papat insyaallah. Kowe rabi celek apa cahayu? Ayu insyaallah. Pilihan-pilihan sing yakin kan gak tau muni. Dalam hal yang karuan saja, yang duniawi. Duniawi itu kan barang ra penting. Iku enak sing banget jelas, kowe ra muni. Insyaallah. Kok pas terkait Allah kowe muni? Ini penting kalau aturaken. Mulane cara kula nu ora cocok. Kula secara pribadi mboten cocok. Oke. Dua, kalau terpaksa secara riwayat itu ada kata insya Allah dalam hal-hal yang jelas. Kalau terpaksa ada, itu oleh ulama yang jenis saya ini, yang jenis seperti ini, itu ditakwil litabarruk. Bukan makna insya Allah yang taklek, yang menggantungkan hukum ya kersane Allah Subhanahu wa taala. Misalnya orang itu kan mesti mati. Terus kamu ke kuburan berdua macam-macam atau lagi salam terus muni wa inna insyaallahu bikum lahikun. Itu semua riwayat memang ada kata insya Allah. Assalamualaikum assalamualaikum daro kaum mukminin wa inna insyaallahu bikum lahikun. Terus kamu mengatakan insya Allah padahal kayak mesti mati. Kata para ulama, insya Allah di sini itu litabarruk itu. Karena kalimat ini sakral, ya kita mengatakan kalimat itu untuk cari apa? Bergaya sudah gitu saja, bukan ada taklek. Karena matinya orang itu pasti. Kan mestinya kan wa inna bikum lahikun, kita ini pasti ketemu kalian, mana ini pasti mati. Mesti noboten. Mesti. Makanya kata insya Allah di sini kata ulama-ulama tidak taklek tapi litabarruk. Tabarruk itu hanya ngalap berkah. Jadi ini masalah-masalah yang perlu kalau terangkan gitu. Terus kalau suwun nak masalah terkait Allah, kowe kudu yakin, enul yakin. Nah Allah itu zahir, nah zahir itu begitu jelas wujudnya, begitu jelas eksistensi ini, begitu jelas fungsinya, menyatakan ono langit bumi kowe ra sing gawe sehingga ya Allah, kowe kudu muni ana mukminun billah. Lan kata niki sahabat ditakoki ora muna insyaallah, qalu asbahna mukminina napa billah. Ora ana riwayat-riwayat muni apa insyaallah ya. Lan kula suwun wis. Nah soal kowe ra mlebu swarga utawa ora mesti, utawa swarga ra gelem, itu kan urusan kita. Paham ya? Soal swarga menolak napa? Kita itu ora urusane swarga. Biasa wae padha makhluk ora usah jero-jero. Nek swarga ora gelem kowe ya aja gelem padha ora gelem kan malah apik. Sesuai rokok ya ora gelem bisa. Jadi kula suwun nggih, ini penting kula aturaken mergi dawuh ulama-ulama kula menangi. Kula gak ada kitab termasuk wonten dialog Abdul bin Mas'ud kalian para sahabat. Intinya singkat cerita itu Abdul bin Mas'ud itu orang yang sangat-sangat sopan. Saking sopannya dia pernah fatwa begini, beliau pernah fatwa gini. Kalian jangan ngaku mukmin
Karena dengan Anda ngaku mukmin berarti Anda sama dengan mengatakan ana min ahli jannah, berarti kita penduduk surga. Sesangking sopanya Abdul bin Mas'ud, sahabatnya Nabi termasuk akabiri sahabat. Lalu sahabat yang lainnya menjawab begini, "Kulon apal tadi." Ya sahibah Rasulillah. Pas itu enggak disebut Abdul bin Mas'ud, malah dipakai embel-embel sahabat, ya sahibah Rasulillah. Wa halil iman illa an nu'minu billahi wa malaikatihi wa rusulihi wa kutubihi. Terus ditanya, Abdul bin Mas'ud, kita ini iman ya iman saja karena Allah itu jelas, Allah itu eksistensinya jelas. Oh, ya sudah, kalau mau iman saja. Kita tidak pernah terlintas ketika mengatakan anak mukmin terus terlintas kita mengklaim ahlil jannah. Nangis Abdul bin Mas'ud saat itu, nangis. Sodaqtum, kalian benar. Wa akhta ar-rajul, saya salah. Maksudnya lelaki salah, maksudnya dia. Nangis Abdul bin Mas'ud, kamu benar, saya yang salah. Karena kebenaran hakiki itu orang ingin ngomong saja. Coba misalnya Mustafa tak bedai, mau 1 juta tambah 1 juta 2 juta. Kan tidak punya kepentingan kependidik 2 juta. Selain mokal ya soangil lah. Ya ingin waras saya nak siji tambah siji ku loro. Misalnya orang wong Sri mbek Zainab, ayo Timus. Wah, ayo serius jelas sih. Kan ya tidak punya kepentingan terus kudu untuk Sri. Dia kepengen ae nak gak terahum, roh di sing luwe. Ayo. Nah, sama kita mengatakan kowe mukmin, iman be Allah iman. Allah ala kulli syai'in iman. Kita ingin muji Allah karena ala kulli syai'in qadir, muji Allah karena khaliqus samawati. Ya sudah gitu saja. Gak ono wong ngomong ngono terlintas klaim-klaiman swarga. Nangis Abdul. Mulane saya berdasar cerita ini, kula pendapat-pendapat yang mengabsahkan insyaallah itu sebenarnya sudah mansuh, sudah selesai. Bukan karena kita sombong mesti ahli jannah, enggak. Saking dohirnya Allah kita mengatakan ana mu'minun billah. Ai syiddati dzuhurillah wa li syiddati wujud. Pokoknya seperti itu. Disubuti hujjatiyati. Dan karena begitu jelas hujjah. Paham sih lo maksud? Lan aja geman wong terkait. Ana suwe-suwe ngono arusak kabeh. Bar salat wis mesti ditompo kok wis. Cangkem elek kabeh. Itu bar salat wis. Jumlah wes muni insyaallah iso wae salat merasa ora ditampa. Oh lara kabeh. Paham ya? Wong bar mangan tak khoi, bar mangan. Mbok bar makan borang kita bar mangan tapi fungsine ono gunane ora iso wae malah madarat kanggo aku. Wae repot ora ono angger swarat ya bar mangan. Soal salah mangan malah mati ya mati ngono wae ora usah. Ora usah ribet to. Jadi saat itu sebetulnya pernah ada dialek. Saya punya kitabnya dari Abdul Jalal terus ngendikan saya mencabut pendapat saya yang benar pendapat Anda. Hanya seseorang ketika mengatakan ana mukmin itu sebetulnya ingin menjadi hamba Allah, ngakui eksistensi Allah, ngakui nek Allah begitu jelas zat yang harus kita ikrari wujud. Ora ana kaitane saat itu kita ngomong mengganti kata ana min ahlil. Ya padha lah misalnya sampean ngapal Al-Qur'an, saking senenge Qur'an ta. Ngapal Qur'an Kang nggih ngapal lo. Kok mlete lho nak lali dosa gedhe. Ya itu kan saking senenge kita ngapal Al-Qur'an ya muni ngapal lo. Ben Mekah yo pengen, rasa buktine opo ya bukti barang kepengen kok. Ben melarat wis, ora usah muni. Napa? Wis. Jadi kalau suwun gitu, terus ini masalah-masalah sing cara kula setahu saya dalam tradisi sahabat, tradisi wali, tradisi orang-orang soleh, nak terkait be Allah itu do pede, do percaya diri. Ora kok kita karena mesti min ahli jannah, tapi saking dohire wujude Allah Subhanahu wa ta'ala. Disebut wal awalu wal akhiru wadz zahir. Allah itu begitu zahir, begitu jelas. Sampai wong sing goblok, lonte, maling wae gampang ngakoni wujude Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulane kadang-kadang Nabi ngendikan mangko la ilaha illallah dakhalal jannah wa in zana wa in sarqa. Mergo wong maling lah iku ya gampang ngakoni wujude Allah. Kaya waling kok takoki siji tambah siji yo muni loro. Lonte yo muni loro banget jelas nek siji tambah siji ku. Copet yo muni loro, rektor Al-Azhar yo muni. Takoki Allah yo padha, rektor Al-Azhar takoki Allah ku pira yo muni siji. Takoki copet sing kecekel yo muni siji. Kok iku ora kok perkara Allah mihak wong fasik ora hadis iku ora ono kaitane Allah mihak wong fasik boten.
Allah saking jelas. Wong keliru wae bener. Paham ya? Wong keliru wae bener. Saking jelas. Mergo wae iku adzahir zat sing begitu jelas. Paham dadi kudu ngerti ngono mulane ana hadis wa insana wa insaroko. Ora kok nabi ngolehno zina mboten auzubillah. Tapi artine sing ngakoni eksistensi Allah meneh nek wong saleh sing bedina ngoro masjid, sing bedina ngaji jalalan ngalor ngidul. Sing ora saleh wae ngerti nek Allah iku Ane pangeran niku ana wong saleh tukaran mbek wong dolim. Yo kadang-kadang perkiraan bela sing dolim. Perkarane sing saleh iku wis iman mbek ngamale, sing dolim cek percaya mbek pengen. Masyhur ana wong saleh maksudna wong dolim. Sing dolim muni Gusti elek-elek niki kula pikawulane. Jadi kan dia ngakoni elek. Sing saleh ora Gusti. Wong dolim ngono jenengan pate. Jare pangeran sing gawe aku ya cangkem. Aku pangeran opo warai kowe. Kira bela sing dolim, mergo sing dolim cek ora apa pangeran, sing saleh wis ngatur pangeran. Ngatur pangeran njaluk pangeran apa itu? Apa sing njaluk sing dolim ngatur pangeran intervensi kula iki saleh, di musuh wong dolim kudu mbok menangno kula lho pangeran apa intervensi. Tentu tersinggung pangeran. Ana jegeman donga tenanan iki intervensi pangeran, paham. Maksudnya tenanan sing ngatur, tapi nak tenanan tawadhu. Terus terakhir muni, bos, buatan jiran sebadanilah, jangan pulau terima kawulo, dosa pulau ke atas, jos berarti. Ya alhamdulillah nanti sebadani tenan. Tapi nak dongam terlalu percaya diri nganti ngatur pengiran tak jamin rangan-rangan. Pengiran paling gak seneng diatur itu, gak seneng. Tapi nak ke ubudiyah, pemangulon yang pengiran seneng pengiran. Ya eling-eling ya, jadi di antara sifat Allah itu adzahir, ya wal awalu wal akhiru wadzahir. Bahkan cara kitab-kitab hikam bal adharu min kulli dzahir. Bahkan Allah itu lebih jelas dari semua sesuatu yang sudah jelas. Itu apa adhar lebih apa? Lebih. Nah, ya misalnya sampean saya yakin wujud kemudian misalnya kayak angen-angen. Aku zaman Indonesia no Jepang nanti kan urung lahir. Jadi angen-angen nah, aku zaman mau coba itu nang dia orang ngono. Terus umben niku ning dia aku ya bergempa berkiamat terus ning ndi. Kowe angen-angen ngono wae terus wujudem ketok tanpa eksistensi ya to. Kowe misalnya angen-angen ngono, aku zaman perang mek Londo, zaman mau coba itu nang ndi. Kan yo ngono, wong Ita itu ini kan yo. Terus kayak angen-angen nah kok Ita itu sok ben itu tahun 2050 nang ndi. Kan wujudem gak jelas. Zaman aku rongono, iku wong ya sudah mangan, negara ya wis ana diatur ke pangeran. Ya apik-apik. Bareng kowe ana Ita itu seakan-akan tanpa kowe iku donya kasuk. Wah mlete. Lare ke dadi kiai yo ngono. Zaman agama ora ono kowe yo mlaku. Zaman wali songo yo wis mlaku tanpa ono kowe. Sebenarnya ono kowe ra piye-piye meneh. Ada pe mati agama piye tak tinggal. Kowe ra piye-piye kok sembrono. Mulai dhisik agama diurusi pengen. Ditinggal wali songo agama mlaku, terus mau tinggal kowe. Apa mlaku? Malah apik Mas. Coba tinggal kowe malah mbok bisnisno. Seneng wali ta ora? Seneng wali melok rombongan. Luwai sithik ben ngerti hake guru. Iya kok malah dokono bareng. Nah seneng wali tapi ya apik asline. Sing elek golek ibadi. Ya tapi bu gedinge ora oleh sing ramekno ziarah iku ngomong golek. Mergo sing ikhlas ora tau ziarah. Lah nek urip wae. Wong ikhlas iku mari ra maju. Wong ra ikhlas mari kacau. Wis zaman akhir. Lane bener ketika ulama-ulama anna suhalka illal alimu. Kabeh manusa wis rusak kecuali sing alim. Wal alimuna halka illal amilun. Sing alim ya rusak kecuali sing iso lakoni. Tapi wal amiluna ya halka illal muflisun. Sing iso nglakoni ilmune ya rusak kecuali sing tapi terakhir ditutup wal mukhlisuna ala khotorin azim. Sing ikhlas yo bahaya padha wae perkarane mari donya macet. Aku mau ziarah wali songo nak golek badi mari ra ikhlas. Mau salat ning masjid ketok wong mari ra ikhlas. Ndelek kabeh masjid sepi. Sedekah mau diketokno wong, akhire ra ono teladan, akhire tanggane nyangka nak kiyaine iku medhit. Mergo ora tau ngetokno sedekah. Sak desa medhit kabeh anut kiyaine. Padahal kiyaine mau ketok berdiri riya.
Mane ikhlas itu ala khotorin azim, pada bahaya yang besar. Kan kalau sering misalnya Mustafa itu sengaja ngetokno elekku. Mergo nek ketok apik tok mari riak mus. Dadi tak ketokno elekku. Nah, termasuk korban iku salam ning ngarepku. Kok nak ketok elekku marai terlalu wali. Dadi tak kurangi waliku tak liwati Mustafa. Iku enak dekne kelas untuk ganjaran. Aku itu ganjaran meneh perkara dadi Mustafa untuk ganjaran. Jadi waline mus perkara. Jadi poinnya tambah meneh bahwa ternyata prospek Jadi wong itu kudu ngerti. Jadi nak nuruti ikhlas itu ya kacau tenan. Dunia kacau. Ya tapi kudu ikhlas. Tapi ikhlas yo ala khotorin nanti masih ada bahaya besar. Lah terus piye? Sira piye biasa gitu. Urip mulai sok agar urip kabeh kersane pangeran. Sina sholati wa nusuki mahyaya mamati lillahi rabbil alamin. Kowe urip yo kersane pangeran, mati kersane, sugih marati kersane, kowe alim yo kersane pangeran, kudus kabeh senak niku pun makom paling dhuwur wis. Lah nek iso nglakoni ning ati ge pujian ngono ae. Kok angel temen nek iso nglakoni ge kaya apa? Pujian radi billahi robba wa bil islam dina wa bi Muhammadin bi ya wa rasulullah. Dari gege dhisik ngono jare Mbah Maksum. Mbah Maksum lasem niku takoki kanca kene. Sum, wong kancane den nanya jarak. Sum, kowe nek bar salat nek wiridan enggak ikhlas no. Padung santrimu akeh to ape salam langsung mlayu izin. Jadi Bapak Sem, iya pertama izin santri, masuk kiai bar salam langsung mlayu. Suwe-suwe rak lali. Pas lali iku ikhlas. Jadi kalau tadi saya ikhlas iku lali. Lah nek sedekah terus, saiki sedekah kok sedekah sesuk lali. Lali demi apa? Mergo wis spontan. Nah, iku ikhlas. Lumayan 10 lali pisan kan. Paham ya? Wes kok kowe ono jalalan ngono ngaji terus. Sesuk nggo kitab otomatis. Oh iki wayahe opo sing nggo kitab. Wis niate opo ora roh pokoke berangkat. Lah pas lali iku ya semua. Paham ya? Jadi agar lakoni terus wis ali. Pas lali iku. Kala dawuh sapa Badul Arifina sebagian ngomong sing makrifat, As-sabru te sabar iku salah sumakomatin. Iku telu pira-pira makom. Telu pira-pira kelas. Ya kelas men atau kelas pokoke makommu kelas. Siji tarkus syakwa yaiku ninggal wadud. Ciri utamane sabar iku ninggal wadud. Wa ya tawi iki makom utawa ya te hadhil darajat iku darajatut tabiin iku derajate para tabiin. Ya pokoke tabiin itu generasi sausé sahabat pas niku disebut generasi napa? Tabiin. Nomor loro warido lan rido bil makduri lan barang sing dipedir pangeran. Wa iya utawi rido utawa darajatur rido utawa darajatul zahidin iku derajate wong sing sibuk-sibuk kabeh. Lah nomor paling puncak wal mahabbatu lan seneng lil ibtilai maring diuji. Mergo sing nguji iku ya pangeran. Nah, tengene hikam diterangno wong nganti protes kena coba mergo ora mikir sing gawe coba iku sapa. Mau ngerti yang yakin sing gawe coba pangeran, mesti dekne isin to protes. Mangsamu sing gawe coba. Mangsamu sing gawe melarat sapa? Ya pangeran. Sing gawe bodho sapa? Pangeran. Lane bodho do tenang wae iku disrido iku jenenge sape. Ngerti sing gawe bodho iku? Pangeran. Lane bodho lan aku yo banter rido tenang ae. Perkarane saking dhuwure makom. Mane kula seneng guyu. Piye-piye guyu iku khase wong rido. Ibadah paling dhuwur rido mek kodok. Nah, timbang keng ngeluh bodhomu melaratmu diamu bojo malah ra barbar. Satuk rido napa? Bojomu judes sing gawe sapa ramo jajan. Pangeran. Bojomu banting piring sing gawe sapa? Pangeran. Piringnya pecah sing gawe sapa? Ya mergo pecah niku. Iku kabeh kersane pangeran. Piye kudu rido. Nek rido wali. Lah anak ngamuk degradasi waline kan. Kau ono wali kok ngamukan. Wal mahabbatu lan seneng lil ibtilai maring coba. Wa ya utawi mahabbah lil ibtilai darajatus siddiqin iku derajate wong sing banget benere ning pangeran. Mesti banget benere carane muamalah ke pangeran. Fa fil hadis mongko tetep ing dalam hadis dene dawuh ngene. Ubudillah alar ridho. Ubud nyembah sira Allah ing Allah. Kowe nyembah ku ala ridho, ing atase ridho. Kena nyembah pangeran sing suwenang, sing happy.
Fa ilam tastati mongko lamun ora kuwasa sira ya fa fi sabri mongko paling gak kowe sabar alama ing atase perkara takrohu kang gedeng sira. Fa ilam tastati mongko lamun ora kuwasa sira iku ngene fa fi sabri mongko iku tetep ing dalam sabar alama ing atase perkara takrohu kang gedeng sira. Sabar iku khairun te ana kaapian dadi khobar muqaddam mubtada ma'khar khairun te ana kaapian kasirun kang pokoknya kalau suwon guys, pokoknya udah bisa ngerido. Nanti kalau niku bangga senang gak ada bapak nunggu guyon. Nanti apa kamu pundut pun. Kalau Rian dia tak anggap biasa, artinya biasa itu tak anggap watak beliau. Tapi kalau tambah tua niku tambah ngerti. Panjang ngelawan nafsu niku berat. Kue kadang mesti duwe bojomu rewel, kadang bojo wis konaan duwe sakeh tanggamu rewel, kok ora tanggamu karyawanmu rewel. Kadang awakmu dhewe rewel sing sering ya awake. Tapi kan biasanya wong mau nyalahkan awake. Biasanya itu salah wae sekelilingi. Karwan santri goblok kadang salah metodene kiai. Santri goblok kurang apane aku? Yo kurang telatene kiai ini kok. Pancen wong paling seneng nyalahno wong liya iku. Lan kula mau nyalahno sampean goblok. Iso wae pangeran nyalahno kula. Salah metode kok nganti wong kok goblok. Nek wong mau nyalano wong mau daripada gue mikir ribet, pokoknya ridho be kodok. Ciri khas ridho paling gak ya guyu. Ya dia merengut itu rapan. Lalu kalau sering loh, niki kalau cerita tengah waktu piyambak. Kalau dalam banyak hal di rumah tapi Imam Syaroni, sing duwe silsilah atau Sayyidina Umar bin Khattab. Kata beliau gini, seorang alim itu nak gawe contoh ada muni aku. Jagani nak menawa salah, itu sing salah di ora pengira. Jadi saja ini salah kaprah. Niki kalau nembe buka kertut, kalau jarang ngomong itu, jarang sekali. Kalau kan wingi Muharram sering tirakat yang nganti sakniki, niki pun safar, berarti rileks. Kadang-kadang wong alim ngeten nggih kuwi ruwono tenan. Kadang-kadang wong alim saleh itu sithik-sithik menurut Allah lan Rasul. Menurut Syaikhul Qadir Jilani, menurut Imam Ghazali. Itu riskan. Riskannya adalah ya kalau itu betul begitu. Mansus, eksplisit mansus seperti itu maknanya. Makanya kata Imam Syaroni, dia punya riwayat sampai Sayyidina Umar. Dalam hal-hal yang tidak serius dan potensi salah, sebaiknya semua orang alim itu bilang kultu menurut saya. Jagani nak menawa ora bener iku ora Allah lan Rasul sing dadi korban, tapi kue dhewe sebagai wong alim. Sehingga sebetulnya wong alim muni saya itu lebih sopan karena jagani kalau ada salah itu salahnya di paham. Taruh saja misalnya wong alim jenis kapitalis. Ya ono wae wong akeh. Terus ngomong ngene, "Cung nek aku pengen utawa kula ngomong ning wali murid. Misale iki Misbah anak mondok ning nggonku tak omong, "Pak Misbah anak-anak sampean kepengin cepet alim." Wasele sing akeh. Jenenge wong nek duwe akeh wayem. Jadi bocah nak kurang duit gak ayem. Wong kowe sing tuwae nek ra di duit gak ayem. Wis ra di duit ngapalo kan berat. Oke. Pendapat itu kan yo ono bener e. Nyatane wong nek ra di duit yo bingung tenan. Tapi kan pendapat semi kapitalis. Kowe kudu muni cara kula, apa meneh wae? Ojo kok muni ngene, cara Allah lan Rasul. Urusan duit sing gowo-gowo apa mbek. Paham belum maksud? Ya mungkin di cara kula jagani nek ana salah iku. Wong cara aku wae yo, salah ra wis. Dadi ra oleh gawe statement sithik-sithik muni qala wa rasuluhu dalam hal yang tidak mansus. Jangan-jangan kita salah dalam mengartikan kehendak Allah dan mulane wong khusuk-khusuk secara akademik itu paling rawan bener. Dalam konteks akademik. Mergo sering mencatut Allah dan Rasul. Kadang gak pas. Paham ya? Kadang wah itu repot. Nah kecuali mansus itu dinas. Tapi nak kesimpulan mafhum nggak boleh. Masyhur itu dalam cerita Mizan Kubra. Pendapat Umar itu sering benar. Bahkan dalam sejarahnya zaman beliau masih menangi Kanjeng Nabi, pendapat Umar itu sering jadi wahyu. Artinya sering itu delalah usulnya Umar itu direspon Allah terus jadi apa? Wahyu. Masyhur itu beliau begitu bangga. Wafaqtu Rabbi fi salasi marratin. Saya pernah sependapat dengan Tuhan dalam 3 kejadian. Yaitu masalah Asra Badrin, masalah ittikhadhu maqam Ibrahim apa? Musalla, terus 3 masalah hijab. Itu masyhur di kitab-kitab tarikh.
Nah, terus setelah dia jadi khalifah, dia sering benar. Sering benar terus sampai orang yang kultus beliau itu kalau Umar berpendapat itu sampai hadza hukmu wa rasulih. Sampai dikatakan hadza hukmu wa rasul. Padahal pendapat Umar ketika dia jadi khalifah. Umar marah besar. Ini ruwakno sing biasa muni-muni Allah Rasul sing goblok tuh tapi jadi sithik muni. Nah kowe ora apa-apa wong gak yakin bener ya. Enak kaya wong ora terkenal alim ku enak. Muni apa ya ora ono ngandel, muni Rasul ya ora ono sing ngandel. Muni pendapat pribadi malah wong ora doyan. Kowe ku sapa kok muni menurut angel. Mulane kowe potensi mlebu swarga tinggi kan kesalahane ra bakal jadi panutan. Jadi gak mungkin wa adul menyesatkan kan gak ono sing anut. Mulane wong saleh, wong alim mbek wong ra alim ajane potensi mlebu swarga dhuwur sampean Kang. Perkarane nak salah ora ono sing anu dadi enak. Tapi salahnya kakian wis cukup wis cukup bener kok salah tok wis. Terus kata Umar tuh masyhur. La taqulu hadza hukmu wa rasulih walakin qulu hadza hukmu Umar. Kamu jangan pernah ngomong ini hukumnya Allah dan Rasul, tapi katakan ini hukumnya Umar atau fatwanya Umar. Jika benar dari Allah, jika salah dari pendapat saya. Makanya fa in kana sawaban wa min Allah wa in kana khotoan fa min nafsi. Kalau benar dari Allah, kalau salah dari diri saya. Terus itu jadi sunnah. Semua mubalek, semua kiai, semua karangan kitab ada tradisi kalau benar dari Allah, kalau salah dari diri saya. Cara aku pengarang kitab ngono aku dadi penyarai wis roh mesti kowe sing salah sapa. Dan Umar juga beberapa kali salah dalam masalah fatwa hukum. Ya tentu salahnya Umar tidak kayak salah kita yang dibenarkan oleh sahabat. Akhirnya semenjak itu ada kontrol. Ya biasa kalau mafhum ya jadi dikontrol. Biasa misalnya saya Abu Bakar dipendapat dikontrol Umar dikontrol Utsman dikontrol Sayyidina Ali, nanti Sayyidina Ali dikontrol Zaid bin Sabit. Maksudnya kontrol yang saling menghormati gak masalah karena bias. Kenapa? Bias. Saya contohkan aja ini jadi majelis ilmu nih. Terutama masalah fikih karena fikih itu sensitif. Majlisul ilm. Kowe wani di pendapat kayak saya begini misalnya. Ini masyhur. Sayyidina Umar itu pernah mengatakan begini. Ya Hajar Aswad itu. Alim tu annaka hajarun la tadurru wa la tanfa. Walau la anni Rasulullah qabbaltuti Rasulullah qabbaltu kama qabbaltu. Sebagian riwayatnya pakai mudzakkar, ada yang pakai mana. Terserah lah itu lafaz-lafaz gitu memang kadang domirnya mudzakkar, kadang domirnya apa? Manas kayak lafaz-lafaz hajar. Isinya kalau di Alfiyah itu majaziyut ta'nis. Saya tahu kamu itu hanya batu. Ya namanya batu ya la tadurru wa la tanfa, enggak ada gunanya, enggak ada madorotnya. Cuma saya melihat Nabi mencium kamu, maka saya anut-anutan nyium kamu, tapi bukan berarti saya yakin kamu ada manfaatnya. Sayyidina Umar begini tentu benar. Ngendikan gini tentu benar karena dia itu menangi ketika Nabi mencium Hajar Aswad itu dikomen, dibully wong kafir-kafir. Unzuru ila Muhammad. Nah anak budal Hajar, wa ya budul Hajar masyhur. Delok Muhammad. Kene sing nyembah watu ngusap-ngusap watu ra oleh. Dene ngusap-ngusap watu. Dadi Sayyidina Umar kecil trauma. Ternyata ngusap watu dibully wong kafir. Malah dene nak ngusap mesti dibully, ngomong dene. Jadi ora donga tapi komen. Iku cerita ilmiah kira asal bono ati kok kan rangnone keliru malah repot. Iku pidato yo. Tapi rangnone keliru tak jawab umur aku. Aku cek bener. Ketika Sayyidina Umar ngendikan gitu, dibaroh lama sekali dia kalau ngomong seperti itu. Lama-lama beliau itu ditegur juga sama Sayyidina Ali. Ya Amirul Mukminin la taqulu hakadha. Kamu jangan komentar gitu terus. Fa inna hajarul aswad yamilu wa fi ardi. Faman sofahahu fa ka'annama sofahahu. Kamu jangan ngomong terus, ngomong begitu terus. Piye hajar aswad yamilu wa fi ardi. Wong sing tahu istilah nyeker hajar aswad itu udah karo biat oleh Allah Subhanahu wa taala. Semenjak itu ya sudah, akhirnya banding. Nah kira-kira kultusnya berlebihan nganggo madzhab Sayyidina Umar, nah kita rodok mandi ya nganggo madzhab Sayyidina Ali. Ya sudah seperti itu. Dulu itu biasa gitu. Lagi gak wong alim debat terus nang-nangan di sini biasa gejul-gejul kan biasa. Mulane kula wong alim seneng guyon, perkara nak guyon nak dibantah wong ra mlebu ati. Sawangane khusuk nak dibantai.
Oh, fikih itu kan gak jelas. Fikih sing jelas sing mansus, nak mafhum itu gak jelas. Mafhum itu kan pikirannya ulama. Itu mesti beda-beda cara pandang ulama. Beda-beda karena mafhum napa? Misalnya ngeten, Mustafa tak bedhei. Mau nyembelih pitik. Nak kok gulune sah ta ora? Kok iku to? Unut itu apa? Kok guli. Gak jawab saiki aja isin liru lah Mustafa wae. Ayo nyembelih pitik kok gulu kok apa? Mburi. Oh. Kene iku nak bahasa Arab kene iku kan unut. Mboten nak niki naker nak sing mriki niku. Nggih, nak sing kok ngarep iku naker, nak sing keburi iku unut. Nyembelih pitik kok guri terus nganti protol santar. Mus. Mboten kadang ya. Nak cara kowe nggih, Pak. Sah, loro akibat depan. Ide ditugoni guru sudah tukaran. Ya boleh enggak? Nak cara ki wis sah mboten. Milih iki. Boten. Ya buat kalah. Loro. Mas Abu sah. Sah. Kok padha meneh. Loro-loro iki kroninan. Mantep dia. Iki polling hadirin. Sadar. Lho pakai semunisa. Dasar eman PTA. Kadang munisa iku nafsu, Kang. Mergo eman. Eman PTA ora kok mergo hukume, tapi eman. Nah itu seperti itu mesti mafhum ya misbah. Ora bakal ngono iku Nabi ngendikan nganti jelimet ngono ora bakal. Makanya sampai sekarang tuh jadi debat. Jadi kowe sudah ulama kabeh. Lah khilaf ulama yang muni sah berasa. Guys pinter mesti khilaf ning mulo rodok. Yang karuan sah itu lewat nafar. Karena semangat nyembelih itu kalau madzhab Syafi'i kan dua gitu. Qatul hulkum sama mari. Wadijen itu mukhtalaf alaih. Kowe sing biasa nyembelih piye lho? Pitik ku pira to, Mas? Hulkum sitok, gorok apa ngono gurung. Terus mari yo. Cangkem lho, toto. Pakaian no. Mok sitok iki. Sing toto-toto tuh wajib gencok. Gak sing wajib putung itu kan mau hulkum, mek mari ku girdine. Iki kan biasa mudin. Napa nek iki mari tangan. Mboten gurine napa pinggir, jejer. Berarti mau loro tok to? Terus wadijen kan sunat. Kan bahasa Arabnya mau tok itu hulkum, mari wadijen. Aku ora ilmune ta ora tau nyembelih pitik, dia yo ora pantes mesti ngongkon wong. Nah, jare Imam Syafi'i ngene iki, ya buat cara berpikir. Lah anak saiki diketok kok guri. Kok guri ku kok jidok ya kan cara bahasa Jawa. Kan logikanya gini loh, tak warai bingungnya ulama tuh. Sing diarani nyembelih itu kan mateni barang urip. Paham sih? Kayak mau sing menisah ta sing ora? Ora sing ora jadi. Kayak sing menisah sing ora. Saksane ya. Dia termasuk raiman kita. Foto darani rasa bedene terkenal hati-hati tiap wong nyembelih pasrah dekne. Berarti deh. Ya sing darani nyembelih itu kan memotong hewan hidup menjadi mati dengan cara yang syariah. Seorang lagi dengan cara syariah. Nah, kalau disembelih kok guri, itu kan bisa saja pitik wis kesemper. Wis kesemper setengah mati. Pas wayahe tata rukune nyembelih, posisi pitik wis darani gak duwe hayat sing mustaqil. Rodo dukung Mustafa ge, Fat. Tenang engko tak dukung ge, Fat. Iki mau cerita iki sing tak baleni nae yo. Mustafa senajan to ya ora iso nerangno tapi tak terangno. Ya sing diarani nyembelih iku kan membunuh pitik urip dengan cara syariah. Berarti syarat pokoknya masih punya status hidup. Lah nek ngene fikih disebut ana hayat mustaqirrah, ana hayat harakatul matbuh. Ana hayatul matbuh. Aku tahu roh isok kemus, jadi cek iso sisa-sisa alim gue cek cukup, gue nerang nopo gue cek cukup. Mbak gue nerang ngomong karena akhir sultan, insya Allah ya cek cukup. Tes. Pitik gue mau sembelih kongguri mau hongok-hongok, itu kan potensinya kesemper tau ora.
Oh, kesemper, Mas. Jajal lebih kowe. Kesemper to Gus. Klenger. Klenger, Cek Mustafa klenger ya. Barang tonger pas wayahe zakatin syariah, penyembelian cara syarak yaiku qatul khulqum wal mari wis mati. Paham tak maksud? Jadi ngeten pun kula balen malih. Yang disepakati ulama untuk nyembelih iku kudu ngetok khulqum. Paham ya? Sing dekati disepakati ditambah mari, istilah khulqum sama mari saja sing aman ya. Itu disepakati, kefiah itu berarti semangatnya yang penting khulqum mbek mari tugel. Oke. Tapi pertanyaannya adalah tugel iki sawise mati mergo dihongkok-hongkok pemburi. Komen apa sone wis ketul terus roh jenggote Mustafa kesemper gitu. Kan iso wae roh kowe terus kesemper gitu. Wis jenggoten go pite kan medeni. Sithike insight. Kalau melihat potensi itu, maka potensinya tidak sah karena dia mati sebelum disembelih. Karena ketika pas khulqum keketok, dia posisi ini matbu sudah mati. Mati itu maknanya tadi, nak urip-urip ngene-ngene kan itu kayak Pak terus dihukumi ya hayat harokatul matbu. Ya. Yes. Tapi dari Imam Syafi'i sebagian pendapat mengatakan sah. Alasan Imam Syafi'i selagi pitik itu cek gerak-gerak jenenge urip. Cek harokatul matbuh, cek menculat-menculat, pokoknya harus gerak itu jenenge bukti urip. Lah kira-kira pas keketok hulkume mbek mari itu kan posisi cek budi, berarti cek urip ta mati. Cek urip. Itu sampai sekarang ulama debat karena tadi. Nak delok jual beli bener Mustafa ora sah. Misalnya ono pitik wis pola. Paham Mas Abu yo, pitik wis pola. Top, Mus. Untuk kowe. Pitik wis mati lho betul, Gus. Gak mungkin ono pitik wis budi ngono iku diarani urip. Tapi saiki takokno dokter ahli hewan. Dok, pitik ini urip tak mati. Urip anggere iki urip. Jajal delok denutnya dhewe ra isih urip. Dicekel cakare isih gerakan. Artine nek delok nyatane isih urip bener ke Fuad, ya sah nyatane isih urip. Paham Mas? Sehingga sampai sekarang kula gadah kitab namanya Bidayatul Mustahid wa Nihayatul Muqtasid. Kitab karangan Imam Qurtubi ini. Imam Qurtubi itu dia dilakabi Syafi'i Shaghir, saking alimnya disebut Syafi'i Shaghir, Syafi'i kecil. Itu kaifa idadu biha masalan min qafal. Bagaimana hukumnya pitik yang disembelih dari qafa, dari jedok. Itu lama khilaf seperti itu. Jadi santriku sudah bener mang khilafnya sah dan tidak sah. Karena tadi delok nyatane kan rung mati kejet-kejet. Ya tetap jenenge urip. Nah jenenge urip ya urip kok urip berarti nyembelih kewan urip. Tapi urip sing ngene iku kan ya ora pati urip. Malah sing ati saiki kula ngerti takoki tiyang kampung, wis bolak-balik nggih Pak, terus ra trimo tau. Nek sing takok kok wong awam, ana pitik nabrak mobil wis sepeda motor. Tapi pitik cilik, halal Gus gak. Tak muni gak halal udah ora keberatan, baru pitik jago. Ditu wabrak kucet halal Gus. Kita jawab haram mesti ra ikhlas. Wong kula terkenal seneng guyon salah-salah langsung. Tapi ya wis nyuwun sewu kira-kira dibarollah tetep mati gak. Wong ndase wis kares. Wis ngene wis paham. Anak cilik ngono sudah ikhlas kok. Barang pitik jago. Utawa wedhus. Lah takoki lek Lukman, riyen kula niku ning pondok niku sering kancaran wong kampung-kampung sing ya rada ngono iku wong kampung. Iku nak kepengin mayoran, tapi aja tiru. Wong kampung sarang nak kepengin mayoran. Kan wedhus kan diceluk. Ngono terus digolaki. Gusake keserempet. Bareng keserempet itu tuh disembelih. Disembelih sing duwe diparani. Lek mau wedhus itu serempet terus. Untung tunggangan aku lek. Ya wis parunan tuh. Ngono iki udah rada iso ngaji tak Gus halal ta ora. Lha kok lakoni kok takok. Tapi halal Gus akhire rido wong rido. Lah wis ngono ra rido iki.
Ya kadang ora kebenaran, Bos. Wates pas dase wah bareng. Wah, kowe rencana ra. Makanya ulama sampai sekarang tuh khilaf. Kalau misalnya pitik ditabrak sepeda motor atau mobil, kan iso dikira-kira tuh kayak misbah. Misalnya kepletes ndase nganti rokok. Tentu mbah piye tradisine kewan kita ora roh. Tetep kan yo kejet-kejet. Mbok kejet-kejet itu koyo buntute cecek kok masih ora kumpul awake tetep kejet-kejet. Lah terus koyo ngono iku kok hukumi urip kan yo ngani ngoyo wong karuan ndase wis. Napa? Rokok. Tapi nak keserempet bos yo. Ndase yo ora pati apa? Riyak. Jago lho bos, sak pitik cilik kan dua kelas. Bangkok bisa larang. Kejet-kejete kan iso trauma, iso manjen meh mati. Terus secara fisik kan urung payat teman-teman. Lah aku ngerti kok ikon halal. Agar kita wong awam muni halal. Halal. Tapi nek kok santri kok Mustafa para khusus ya yo ngono kok pangan. Saya pernah ditanya oleh seorang kiai juga yang sudah alim, dia tanya saya, Gus kenapa sih jenengan kalau ngendikan itu kok mesti ada halalnya? Sirinya apa? Terus saya jawab gini, problemnya itu naik pitik gede gitu, pitik gede jago atau wedhus. Dalam agama itu kan sama-sama ekstrim, kayak bodoh khilaf Senin atau nopo Selasa. Kowe milih yakin bodoh haram poso, nak meyakini jek Ramadan halal haram bodoh. Kan nggak punya pilihan. Kalau balen ini, Senin keyakinanku 1 Syawal. Aku oleh gak toleransi poso? Tidak boleh, karena bodoh itu haram. So, sekali saya yakini bodoh haram. Nah aku meyakini jek poso haram. Problemnya agama itu mengharamkan orang makan batang. Iso wae gak sah tenan kayak madzhab Pak Mustafa. Berarti kemangan batang. Iso wae halal tenan berarti kue mubadzirno rezekine pengiran. Kan sama-sama haram. Mulane pemene jago. Lha tenan Mas, wong iki akhire nyucup aku walah jenengan dhewe alim tenan sak sembrono. Ya diakoni wong akeh kowe terlambat ngawur. Nah, kenapa kita butuh khilaf? Karena memang ya repot. Pitik jago, pemenang pitik andalan, wae rondo. Pitik andalan, wae fakir miskin. Pitik andalan terus mati, hukum ikan. Harwa bisa sakit. Man pitik arang-arang aja, bedak mana kiman. Makanya potensinya itu sama. Nah sekarang kalau pabrik kalau nanti ngertos tentang TV dong, mulai kalau ini ketemu tiang teng mobil ketemu tiang. Pak, kalau kapan-kapan dudono pabrik pemotongan ayam. Lah wonten apa Gus? Nggih kula ini kan wong ahli fikih, jadi pengen ngerti langsung ora ning TV tok. Nggih siap. Apa yo ora roh tau roh iki. Tapi ora roh ning TV iki Mas. Jadi modele pitik udah digantumi. Terus mungkin ya di ejet ya. Mesin ya tombol terus sing maca bismillah sing sapa Mas? Sing nombol ta sing duwe? Cara kowe sing maca bismillah iku sing nombol apa sing duwe? Sing ngongkon misale bose iku misale bosmu iku aku. Ayo Mas dimulai sing maca bismillah aku ta kowe? Sing nombol. Sing nombol. Iku budang tak ngongkon gak iso mikir kan pokoke. Terus takokane wong ya ono sing unik ya Mas, Bang. Gus, iku pitike kan ribuan. Iku macane bismillah per satu apa sitok cukup bose. Cara kowe sing ditombol terus pitik muter, kudu kedase ra ono kabeh halal. Wong gambare iku pitike digantung ya, Pak. Iya, Pak Udi. Posisine pitike. Dene ana sing kerja niku aku critani, Kang, sing kerja ning pembantian ayam. Ojo pembantian kesane haram, penyembelihan. Kamu dhewe kan posisi ngene. Lah yo misale kepeksa, ya kifat ya, kepeksa kok alat potongnya itu memotong lewat unuk tadi lewat apa? Lewat apa gitu? Atau jedok ya? Apa terus? Apa besar apa? Jedok. Iku nak delok kaul sing mengatakan sing penting apa? Hukum mari putus. Makanya sebagian mazhab Syafi'i sing penting hukum mari putus, sik kok ngarep si kongguri. Tapi yang menentang tadi problem kongguri itu bisa saja sebelum cara yang syariah tadi sudah mati.
Incang Mas yo, kapan-kapan delok. Kowe mari ra sugih men ra rowan, ra sugih ra rowan. Tapi ki sugih yo pola, ape ra sugih. Wis ape ngene iki sampe tekbir Mas. Sugih pola, pengen wayok macam-macam ngel-ngel wong. Tapi ora apa-apa nak wayu. Ndak potensinya itu mesti kena sing mesin-mesin lho, mesti kena ngarep. Itu udah sih putung apa tetep mau kena ngarep tok. Kita putung sing tukang nonton TV tapi kula delok itu. Apa putungnya babak kedua no? Ini kan landep banget langsung, jadi hitungan detik. Putung kabeh. Iya. Tapi tetep putung gitu. Iya. Putung. Nggih anten sing. Lah ya kok ngarep tak kok buri. Nggih. Nggih betul pasti niku, Pak. Nak kok buri ku kesemper sik ya yakin ja. Sanging ladepe ra kober. Do keberatan haram do iman. Ya. Nguteke do kapitalis. Langsung sanging ladepe. Terus tak ora nang TV ku iku Mus. Bar di sebelah yo kok ndase silang kabeh. Ya tentu takbir di kitab-kitab dulu ya Misbah itu udah ada yang sedetail mesin. Tapi kita punya takbir tadi ada kaul yang mengatakan kalaupun lewat apa stop itu halal. Berarti itu kan lumayan agak dikias-kias no. Soal bismillah gampang kan dalam madzhab Syafi'i madzhab bismillah kan sunnah, tidak menjadi syarat sahnya apa? Penjembelih mau sunnah. Masih iso dinego lah maksudnya. Penting ngerti Mus. Masalah hukum itu sensitif ya ketika ada pengiran makanya kalau yang seperti itu kamu harus menjawab menurut saya. Saya ulang lagi harus kamu bilang. Jadi kalau Mustafa menurut saya kibat menurut. Karena kalau menurut cara Allah dan Rasulullah dia semua pendapat mesti bener jadi muni Allah dan justru muni Allah Rasul itu yang ngatasnamakan zat-zat yang sakral. Allah itu terlalu sakral. Rasulullah terlalu sakral. Terus kemudian sini tidak ada dalam sunnah Rasulullah. Rasulullah terlalu sakral. Umpama Nabi Sugeng apa gampang vonis wong. Nabi itu orangnya sopan. Enggak gampang menvonis orang. Terus kowe sithik-sithik vonis orang berdasar menurut Rasulullah. Rasulullah kelakuane ra koyo kowe, Bro. Kira-kira Nabi Muhammad Sugeng gampang vonis orang apa enggak? Kira-kira saja. Enggak kan? Sekarang Nabi terwakili oleh figur-figur yang gampang vonis orang atas nama Rasul. Kan sembrono. Makanya kalau yang seperti itu, makanya saya kalau ngaji berkali-kali bilang, nak cara aku itu lebih sopan, bukan ujub menonjolkan diri sendiri, tidak. Karena tadi kalau ada potensi salah itu dikembalikan sama koilnya, sama yang salah. Tapi nak menurut Allah dan Rasul ini sakral kan nggak bisa diotak atik. Mulane mau misalnya aku gaya metode anak iki Misbah yang ngomong, cara kula ngeten wis sing akeh sing ngene. Ya menurut saya. Iso wae salah, bar diweseli akeh tambah bulet. Potensi. Ya ono sing terus kiai sufi kok Mustafa sufi. Cara kula niku wis sithik mawon. Rasane boten pola. Bareng wis sithik malah menutang wong terus perkarane kurang. Kan sama-sama potensinya kan sama-sama ada. Kok bojo lho, Mas. Bojo mbok longgar iku marai engkek apa marai syukur? Bojomu aja lek mari kasus pribadi. Misale iki ditakoki wong. Pak Mustafa kula ini pun rabi. Saya ini bojo kula tak longgar apa tak irit? Jawab iki. Mesti kiai ono sing loro, ono sing jenis sapi longgar ae sakit. Sisi tok menawa aja mari nglama. Mesti gitu. Sedungane ora ono Qur'ane lho. Dengan kok apa kanan opo. Dengan iki nasihat nakalan mau salah terus muni. Kan angel dipraktekno. Pokoknya yang terukur gimana? Nasihat ada angel. Terukur mbahmu angel. Ayo mau mantep halal, mau polling kok menang haram, halal ya. Jadi kalau seperti itu kamu jangan mengatakan hadza hukmu wahi wa rasul. Anggap itu pendapat kamu karena potensi salahnya ada. Piye-piye nak diketok wong mburi, bisa saja posisi hewan ini sudah mati. Kalaupun hidup disebut hidup yang sudah itiroriyah, hidup sing wis ora umume urip, mau karek ngenteni mati. Lah anak kewan ngono mbok hukumi halal kan yo aneh. Saiki misalnya ana wedhus bar mangan apa lek sing biasa kadang koyo naruh anu kadang ana kasus wedhus mangan iki lho telo sing aneh iki telo apa jadi go pati. Oh.
Ya dulalah niku iku Pak Budi ana sing ra cocok terus dong. Wes kejat-kejat memang itu takok. Kus iki sembelah pubar. Aduh. Kiai rampal di wedhus ngal-ngal. Tak sembelah iku jelas ambune sabu bathang terus mesti mati di baro iku mesti. Ora sebelah eman ya, Mas. Aku yang ngono arek sing takok wong awam ya. Belas mana. Sing rada mondok bocah tok mondok kedunya. Bakal konsisten selah konsisten. Karena tadi tak wis saiki ngene jajal. Misale Mustofa tak hongkok-hongkok kodi. Masih orang kena hulkum ambek mari iku. Wis kira. Mbok gaduk ora. Dene doyan sate klathak mesti serak jaduk. Ono jajakno kula sing tak akadene berarti serak jaduk. Lah kan wis setengah mati, Mus. Saiki nyembelih kewan urip apa nyembelih kewan setengah mati. Terus saiki nak diiku nggih Fuad. Pertanyaannya meneh ngeten. Kata Imam Qurtubi, saran saya kata Imam Qurtubi, saran saya kata beliau. Jangan pakai senjata yang berat. Nanti dia mati karena inhitot, karena ketekan. Jadi misalnya gini Ki Fuad ya, Ki Fuad yang belah pite saya gak pedang samurai. Jadi saking tekanan kabutan, dia mati karena ketekan. Makanya itu seperti ini gak mungkin mendapati Allah be Rasul. Gini, saya takut jawab jujur ini masalah fikih, masalah wakiyah. Nak nyembelih pitik jagung mulai kene iku ilate dipeletno ora gitu. Nggih. Iya kan? Iku jarene kiaimu apa jarene Allah be Rasul? Gak jawabemu butuh takut. Jare kiaimu. Ifat yo. Nak teng tayu. Nggih, pengalaman nek dianu lurut, punya pengalaman. Boten keng kiai. Iku wis ngelah. Nah nek dhewe-dhewe gak apa ora kadang wadah umume mboten nek daerahku mboten dhisik ku yo ana mutin anak-anak kok ora tuh ajaran anak-anak biasa wae nak blurut laut. Nah seperti itu pendapat kiai itu sama-sama ekstrim bener nggih Pak tadi ilate ditokno nggih Pak ditokno terus dicepit apa cucu kok pengalaman berarti alasannya khawatir blurut. Pak bener kayak Fuad tadi itu hanya karena trauma ada kejadian apa gitu, Pak. Berarti pas disembelih gak kena ya mereka blurut. Terus mati kan. Ya mati kok tekekan gitu. Tapi ya sama kayak Musbah ya, ada masalah ketika ditekek. Mati ketekek. Ada juga loh ditekelnya nih. Jadi aku tahu Ramudin itu karena saking wedine, gurunya itu dicekek-cek. Cek ngono kiai ne mbok pacahe ora roh. Pokoke sing dihormati kan ngomong aku. Mbah, nyembelihno sapa? Mbah iki lho manakipane Mustofa. Lah napa Mustofa manakipane lagi syukuran. Posisi jengkep. Sekian yo detik-detik, Bos. Terus bareng apa nyembelih? Lho kok salah. Makanya potensinya itu sama. Kalau terlalu ditarik ilate terus dicepet ya. Ketekan piye? Tapi nak dibaro jare takut apa? Rusuh. Nah seperti itu enggak mungkin, enggak mukhtalaf alaih. Kita harus mengatakan menurut saya. Karena jagani itu pasti tidak mujma'. Ala ya sudah, nak versi keluarga sini biasa ngono nggih monggo, yang biasa kayak di Rembang ya monggo. Ya karena enggak terbukti juga mesti gitu. Nyatane sak roh kula nggih, Pak. Yang tanpa di apa? Dicale tak delok. Berkali-kali aku delok ya enggak masalah apa? Mesti ya ketok gurunge keketok, ilate ya pada posisinya, maksudnya enggak ada perubahan. Iku sing kuwatir perubahan kan ngeten, saking wedine pitik iku frontal. Kok terus kedeleken no. Ilate blur. Sing tugel dados ilate. Lah iya, kan kuwatir sing tugel wilat. Tapi kan gak mesti juga. Gak cuma mesti to, Ketok aku nek kula pengalaman kula ngeten sedaya dadi.
Oh. Pengalaman mbok teket to maksudnya. Jepit. Lah jare sapa iso wae mati mergo mbok teket terus roh pedang. Wis iki bayangno kowe tak teket terus roh pedang. Iso kesemper ta ora kira iki. Lah ra pite sedurunge duwe apa sejarah sakit apa jantung. Sembrono Mustafa. Kan nak teng daerah Rembang gak lho. Nak kene ketok sepakat. Nak Magelang. Nggih, nggih. Nggih sampean gak? Lha Magelang tok silap. Sampai masa buka Pak Hudi yo. Nak pitik gedhi tapi yo. Jago nak cilik do ora mergo reman kliru ala. Tak tuwiteri nang didi ku mesti sing ati-ati ku nak pitik gedhi. Ayo Kifan, sare pitik wedok cilik dikono to rata-rata. Teng mriki ra. Masa ya cilik lah dikono. Mesti nak cilik. Kan gene sampe anak gede apa nak khusus jago to? Mergo eman nak gak sah ya. Jago kan wedok benten. Nek dadi jago wedok benten. Jago kan babon benten. Bentene piye? Nek babon mboten digepit mboten apa-apa. Ini praktek ae. Ya pasti praktek. Saya takon. Saiki sesuk tak kon sing sugih-sugih sapa kae itu pitik jago Mustofa sesuk. Kon nyembelih ngarepku gak usah dipetek. Hasilé piye? Kono wis sesuk wis. Kono. Sembelih ning ngarepku tanpa di petek. Hasilé piye? Wadah hasilnya normal. Anak normal. Ya kok dipangan dulu ya. Sini aku lek Lukman sopone lah sing sikoh-sikoh iku. Ya wis sesuk jajal. Sembrono. Maksud saya yang seperti itu enggak apa-apa dilakukan, tapi katakan saja dari kita. Ojo muni Allah lan ojo pepet tradisine kowe ngono kabeh terus seakan-akan iki sunnah Rasul. Itu berat kan. Berarti Allah Rasul terlalu sakral. Gak oleh kamu atasnamakan dalam hal-hal sing potensi ada khilaf. Kono khilaf berarti nyuwun sewu mesti ana potensi ada kesalahan. Kecuali misalnya harame zina mesti Allah Rasul. Harame maling mesti Allah Rasul. Tapi nak harame misalnya hal-hal sing mukhtalaf alaih. Nggih haram-haram sing napa? Mukhtalaf. Nyembelih pitik kono napa? Kono napa? Jika nyembelih pitik nganggo mesin, terus kowe wong khusyuk, haram. Kono zaman Nabi nyembelih nganggo mesin bar saya. Semuanya haram ngatasnamano Kanjeng. Wis suwe nek zaman Nabi ora ono mesin. Zaman Nabi lah ora ana ayam potong. Gak trimo gak ono mesine, masuk ayam potong ya ora ono. Dadi sekarang ora mesine tok. Ayam potong. Sembrono. Bon fa'ilam tasati fa bi sabri alamat akroyu khairun